saya laras ora bener ora sida 50.000. Lah, blek ewek-ewek. Buta. Warku Doro kuwi sing diksa. Wah. Warku Doro. Wah, iku kaya ceme. Mbok. Nang ngajari temenan to, Dik. Terangkan deh angin aku.
ana wong kualat. Ora toto. Saya sore malah kaya pete tuncul. Lho iki mertandane yen aku semangat. Wis gebok kene. Ya.